Ada 2 koin langsung dilempar, langsung dimakan ya. Bunga telang, bunganya pahit-pahit legit. Ayo guys, langsung dilempar Kak. Kak Ananta Dian. Sin penontonnya Mak Mila. Ubah, kadang enak, kadang gak jarno lah. Ayo guys. Sin, anu lo mit. Sing diomong Sinta wis tak omongno wong loro, langsung manjur wonge suweneng. Kan iki musim wong gatelen to. Tak kon tuku Rapika bodan sing sitoke wonge anu. Cece, dipok-pokno tok gak dienggo adus, dipok-pokno, disemprot-semprotno. Dek petang dina wis mari saiki. Kadas wonge kadasen. Mari yo Nat. Lah kok mari to Mak, aku entek loro tapi entek loro Dek. Dipok-pokno kok jam 1:30 bengi dipok-pokno neh. Ajaran iya tapi Pak